gandeng erat tanganmu dan ku cium lembut keningmu. Ku ingin engkau menjadi pacar rahasiaku. Kasihku, oh maukah kamu sekarang juga menjadi selingkuhanku yang setia? Ku pastikan kamu yang selalu utama, ku sayang, ku jaga untuk selamanya. Yakinlah hanya dirimu tempatku berbagi rasa rindu. Dek, bertekan di bertuku benda kepasan itu. Dek, nyong arep ngomong dilet ya. Arep ngomong apa toh Mas? Gendang aku selak ditunggu di mama kon masak. Kiye, Dek. Jane iki nyong wis suwi seneng karo Rika. Nyong wis suwi mendem rasane nyong ning ati. Jane nyong ki tresna banget karo kowe iki, Dek. Atine nyong rasane gur kanggo kowe, Dek. Nyong gur arep ngomong. Rika gelem ora? Cari nyong mereka gelem simpen kembang kie ada nganti hilang mereka ra gelem ya jod baik buang lah ya. Apa Dek kue ra gelem karo nyong padahal nyong kan wis seneng karo kue jahat banget kue Dek. Padahal nyong karo kowe seneng banget ora ana liyane. Rupane nyong rasane kurang kowe, Dek. Sampeyan seneng kambe aku. Cah, sampe iki duwe apa kok iso seneng kambe aku? Iki lho, delok kebar tuku wedak, regane 200.000. Nek aku rabi kambe sampeyan, sampeyan apa nuku kek apa? Kok pewedaan kambe apa? Kambe lendut. Iki ya delok iki. Nek lipstik juga iki, regane iki 300.000. Nek aku minta kambe sampeyan, aku apa itu? Apa lipstiknya sampai apa? Sampai tomat. Sampai yang kiri, serai elek, segala sisihan, apa senang sampai aku. Udah mimpi. Halo Yoslah, aku selalu digolek mama. Aku tak balik. Dek. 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 Ayom Janes kerja angkut pasir bolak balik untuk rong truk kecilnya orang ketirah ha iya mesti gara-gara sekolah ratenanan dia biar kawinannya sekolah SMA kurturu buka kiroke wong wedon kawinannya seminggu bintitan seminggu bintitan. HP sini video orang gadek. Sejal bae nyong gak sekolah tenanan ya ya. Paling bisa jadi polisi. Ambilnya api. Patuan. Kawanannya bedil. Macem-macem bedil ngasih kan marem. Berkasih ya. Kayak ini. Free band.
arep golek cewek sing ayu. Duit ora duwe. Raya lek. Kerja apa ge ben cepet sugih ya ya. Nembak cewek ditolak. Dinyek mani. Aduh, iki nang ndi meneh dalane? Aduh, iki aku kesel banget iki piye? Tak kok Mas Kawal lo. Ayo. Hei, ana apa sih? Ngaget-ngageti wae wong ke. Ngerti gen ngelamun enak-enak ganggu ban. Sorry, Mas. Ape takon? Dalan tempik gundul ning ndi? Tempik gundul? Tempike sapa kowe aja saru bocah. Iku lah, maksud aku tempat piknik Gunung Kidul. Oh alah, ngomong sing bener. Ngaget-ngageti wong bari ka. Kae, Mbak. Arahe mlaku rene lurus. Belok kanan maning. Kanan maning, tekan gone. Tapi hati-hati. Wingi ana wong lewat kene. Sikile ilang. Walah, ilang apa? Gara-gara mlaku lewat jalan kuwi. Orang, Mbak. Piye ceritane kayak piye? Wong kuwi bar piknik, lewat dalan ki muter. Terus ndekne bali, neng ladang cokot macan, dadi sikile ilang. Walah. Ana apa sih kok sepi tenan? Iki lho Mas sing menang jak guyon. Iki kancane, Mbak. Subhanallah, ayu nek. Beda ya. Ki bludrek, bludrek, ki glowing dhewe, cocok karo nyong. Halah, gak usah bacot, Mas. Nah, iya Mbak, ngeres rika-rika pada arep neng wisata tempik gundul kae. Ana sarate. Apa iku? Sarate kue kudu ngojek karo nyong, numpak sorong, ben selamat, ben sikile ora ilang, copot matan. Ya piye piye iki piye? Alah, aku wis kesel, wis ayo lah. Oh, ya wis ngono ya. Ya, ya wis, oke, oke. Ya wis lah Mas, enggak apa-apa. Gelem. Iyalah. Yakin ya. Set. Mundur, mundur, mundur. Ya. Pakai seloro lego DP, ben sing ayu di pilan. Ndang, Mbak, papan. Alon-alon. Mundur, Mbak. Ceklan, wis. Wis. Ya. Mas, kau sih tenang sih. Iya, Mbak. Wah, rasanya yang pengen nikmati sisa hidup ini yang karena Rika, Mbak. Tanjakan, alon-alon, Mas. Ya, santai lagi. Nah, tekan, Mbak. Enten iki kene ya. Nyong tak nyesel kancane. Yo. Wes, ayo cicil. Apa saya, Mas? Moko bae kowe sing lemu keri. Ayo, Mbak. Cepetan sih lo. Sabar sih lah. Bro. Wah. Sudah. Eh, aku tak pernah ngomong ini. Nah. Wong sitok maning kan? Entah ini kene aja lunga-lunga. Awas cokot macan. Kose. Nah, ayo Mbak, gimana nih? Alon-alon tadi Mas ya? Iya. Wah, mabut temen kok. Mundur maning Mbak. Ben-ben ciliknya makan. Kok gerimis soalnya nih, gak ada payung apa Mas? Malah mantel banget. Wah, mabut banget Mbak. Ben ciliknya makan. Wah, makan sop gajah ya. Tuh. Aduh. Gue
Pacar orang tuwe, duit orang tuwe, jan-jan masar nonton organ, sendale belahan, kiri-kiri. Tapi pas kayak sendale nyong, hilangin nang kini lho. Cucul kulitin dipet lah. Sendale nengen dia. Rana pencil lagi kamu juga akhirnya nah, kan orang selen elek orang selen ke sendal bodol buang ban ke wah siapa ke sing atam kena siapa ke mau wah aranilah apa kue? Wani ngelawan dukun sakti kaya nyong ngapura ini kue nyong ngerti lek kue ini akeh masalah gini-gini lingkuh gini lingkuh gini nanan ya mas ngapusi kue nyong dukun sakti kaya gini lingkuh-lingkuh nah jadinya mereka dukun sakti kan jajal tak tekon masalah nyong apa jajal masalah kue ini karo wadonan niki, wadon niki, wadon. Widokan iki. Wadon priben. Kowe pasti ditolak ya. Tolak priben maksudnya lah. Ketok sekoraimu iki, kaya wong putus cinta iki. Cingire lah. Nyong reti, Rika iki ditolak pasti gara-gara kere kan. Apa bisa ngerti, Mbah? Loh. Iya, dukun paling sakti iki ya. Iya mbah, priben ya. Nyong wis seneng banget karo dekne.
Tapi dek ini ragelum karo nyong eh. Pribe solusine mbah. Nyong arep takon ge. Mulane kowe dadi wong aja elek-elek temenan. Wis elek kere mening. Priben sih mbah. Nyong kan jaluk solusi. Mas saya malah dinyaknya kayak gue mbah, mbah. Jahat temen gue mbah. Yo, kayak gue tak kayak jimat. Kayak balem sakti. Masa jimat balem kayak ngene mbah? Beh, badek banget. Sakti kui. Kayak fungsinya apa jel? Bisa kayak meret cewek. Carane priben. Ini balem kuwi Rika dileh ning lemah. Bar kuwi Rika joget kaya ketek. Nah, bar joget kaya ketek, kuwi balem iki antem ning cewek sing mbok pelet. Oh, kaya ngono. Tapi bener ora ge jimat masa rupane ireng gledeng kaya tai sapi. Badek banget. Rika percaya baik karo nyong. Ngapa kuwi, Mbah? Ngetokna jurus apa? Ora, senam zumba. Ya wes, jimate tak gawa. Tapi aja ngapus ya. Ya wes lah, nyong tak bareng Depet. Depet. Iya, urung. Deneng bayar. Bayar toh. Lah. Pipin Rika. Pira. Ini kan pada ngapak. Jadi ngene biasane wong rene ki bayare 1.000. Berhubung dhewe ki pada ngapak, jadi 200.000. Deneng kaya ngono malah nambah karo dulur kok. Nyang tak duwe duit teh. Pipin ki, Mbah, gratis ngapalah. Gundul Rika gratis. Nyong ya butuh mangan. Tapi nyong ora nggawa duit, Mbah. Preben. Ngene. Gespermu kae. Iculi ge. Deneng gesper nggo jaminan. Ya iya. Yang sabar kok, nyong. Eh, jamin barang. Deneng jam barang kok. Ya iya. Lambine ke api kayane. Lambi barang nyong kan udan noh. Ya iya. Cingire. Ya ora apa-apa ke. Gendang ki. Sabar ngapa? Nyong urung madang ke isuk. Nah. Patone patoe ki api kayane. Matane Rika katok bareng nyong ya isin lah gua katok lah. Katoke. Gundule ke dukun. Lorot item, men ya. Aja ngintip. Oh iya Rika buta ya. Gendang. Takkan nang sendal Rika suwi-suwi ya. Wadok ke. Ah. Ini kan impas. Terus nyong baling gua apa? Gur kayak gini ya isin kok. Kono wae ben jimate kejo. Singira. Nang bali. Ya wis lah, nang tak bali. Ya jimate tak gawa. Dan bali yo. Dasar dukun geblung. Eh rene kowe, gepuki pisan kowe. Hei. Kambi. Dicolong dukun kemblung, katoknya dicolong, jam, sabuk, kule jimat kayak tai ya, awas bae ya, gue melet ora kena, tak beleh kayak dukun isen kayak, jeleng bae kue. Iya, kudu ini ngenteni dikrepi tekal ya,
baru bisa dites gigi mak. Tapi lewat ora ya. Muka-muka lah jodoh kira neng gigi kok. Jadi ya rata kata kita salah gatel maning buat kepol. Oke, tang apa ya ya? Dek, terus Thomas, aku semalas kamu sampean sampai di kere. Cuman dek, tolong ya suruh saya nyong dek. Sampai di apa gitu nggak? Kak, sampean saya ini ganteng tenan sih. Mati berhasil. Dek, arep nang ndi? Balik kancane ya. Ayo lah. Besok jalan-jalan yuk, Dek. Ayo.